Bismillahirrahmanirrahim. Arhayu Sakti Dumadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil mursalin. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Kunjung dumateng para sepuh ingkang sepuhan ingkang tansah silfil dan kawarda ingkang sampun pono ing panaswada ing pitung sabdu inapeken. Kunjung dumateng ingkang hamengku ganti menika kunjung dumateng para sing sapoda keluarga ngaturaken sidhudhani mugi tansah kaleksanan kabul kang sumedya lestari kakah ingkang satuhu kawula hormati. Kunjung dumateng para rawuh sedaya ingkang satuhu kawula hormati boten katalungken kunjung dumateng para seniman seniwati ingkang satuhu kapuk pemrene Gusti ingkang tansah pinaringan kelancaran asalipun ageng kawula ingkang satuhu mupakjo. Boten katalungken ingkang nyambut damel sesarengan inggih punika sound system MB audio ingkang satuhu pinurmatan. Lepas dari sesamudra manasama kunjung dumateng panjenengan sami dene luwang marang abiyara panjenengan. Bilih kula minalung sampun kalih grup seni tayub amung rasa kula dipun suwun pratelasaken acara ing dalu punika kabure nderek-nderek terjengaken wonten ing acara punika. Dene acara ingkang ongkos pindah ing punika pandhawa. Saderengipun kita perwakani sumangga sesarengan nujukaken puji dalam syukur kunjung dumateng asali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dene ing dalu menika saged hangesteni napa undanganipun Bapak Mestri Sakula Keluarga kanthi naringan wilujeng boten wonten alangan satunggal menapa. Shalawat sarta salam kunjung dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados turunan kita lan mugi-mugi wonten ing alhamdulillah wonten ing alam akhir bijik pikantuk syafaatipun. Amin amin ya rabbal alamin. Kunjung dumateng para sanggaling para tamu acara ing dalu punika inggih punika acara langit bersantai saking grup among rasa handar keregengaken swasana ing dalu punika. Mugi-mugi acara awet purwa madya kuwi pasanganipun boten wonten alangan satunggal menapa. Kalih grup among rasa hanamung derek donga mugi asalipun Bapak Mestri netepi dharma ning asepuh mawa kramah putra minipun mugi-mugi ing bijing dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Kunjung dumateng para sanjani para tamu dene acara sajengipun inggih punika Purwoko. Semoga kita perwakani kanthi maosan Bismillahirrahmanirrahim. Sampun kita perwakani langit bersantai inggih punika saking seni paguyuban among rasa kairi dening paguyuban seni keramatan sekar laras saking Jogja Ponorogo. Nuwun kawula nuwun.
sambung dengan buku itu